Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing para pemirsa kedapuk malih kalian kula Kiraning Putri Hidayati ing Warta Nusantara tanggal 17 November 2025. Pawarta kapisan. Jakarta 17 November 2025. Kasus korupsi gede sing nyebabake kerugian negara nganti 285 triliun rupiah kawedar ing taun iki lan langsung narik kawigatèn masyarakat. Skandal sing misuwur kanthi aran Pertamina Gate iki mlibatake perusahaan BUMN yaiku Pertamina. Miturut informasi resmi, wonten 18 pejabat lan pihak terkait sampun ditetapake minangka tersangka dening penegak hukum. Penyelidikan 18 tersangka kasebut diduga melu nindakake penyimpangan manipulasi dokumen, pengaturan tender, lan pengambungan anggaran ing proses pengadaan bahan bakar. Kadadian iki kawiwitan kawedar nalika audit internal Pertamina nemokake bedane data ing volume bahan bakar subsidi lan non subsidi. Saka pemisahan luwih jero, Kabupaten bilih ana transaksi fiktif, oplosan bahan bakar, lan praktik maaf sing ngontokake kelompok tertentu. Kabeh tidak penyimpangan iki ana ing lingkungan pengadasan dan distribusi Pertamina kanthi cara menyimpakake prosedur resmi sing sah. Kasus Pertamina Gate iki dados pangeling bilih pengawasan, transparansi lan akuntabilitas ing lembaga negara kedatangan diperketat supados korupsi mboten kedadosan malih. Masyarakat ngarep-ngarep supados 18 tersangka nampi paukuman adil lan reformasi sistem ing Pertamina saged katindake ingkang sae. Kanthi mekaten kapitadosan rakyat dihaten lembaga negara saged apik malih lan tata kelola pemerintahan saged lumampah luwih resik lan tanggung jawab. Kajaba iku, Kejaksaan sampun ngamakake dokumen penting lan mriksa saksi-saksi kanggo nguwate bukti tumrap kasus kasebut. Makaten pawartos dinten menika kula Kiraning ngaturaken menika wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.